Bismillahirrahmanirrahim. Wal mas wal muhsinu lan wong kang bagusake kang lakon bagus apik ila masturatil aramin maring pira-pira rondo sing gelem nutup awake. Ai muhsin tegese wong kang lakoni apik, nglakoni apik bil auto iklawan wewe. Wong iki ilang saliyane apa. Lin nisa'i maring wong wadon allati kamla azwaja, kang ora dibojo sapa allati. Wa hunna utawi mengkono-mengkono aramin iku fakiratun iku fakir masturatun tegese nutup kabeh layadharna tegese ora ngetokno tenan sapa rondo lirijali maring wong lanang. Wa ruwayatakan bi anna sallallahu alaihi wasallam qol inna sa'i setuhune wong kang laku wong kang laku halal armalati ing atase rondo wal masakin lan wong kang miskin iku kal mujahid kaya wong kang jihad fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Abil qaim utawa kaya wong kang njungkung alaila ing dalem wektu kuni as-shaimi utawa wong kang kaya wong poso annahara ing dalem wektu iku ngendikaken bilih salah setunggal malih musuhe setan musuh nggih musuhe setan iku wong sing apik wong sing gelem weweh tapi apik nenggone mbok rondo la rondone mau sing masturat maknane rondone ora jendel ketutup ora kok terus ngetok-ngetokno rondone ora ngetok-ngetokno pesolek iki wis mas kuwi rondo sing panji ditokno pikir rondo pikir sing ora ngetokno eleke ora ngetokno karo wong lanang ora ateges sampean yo oleh umpama wewer nyembele mbok rondo sing ora nutupi yo oleh tapi sing luwe apik sedekah iku kanggo mbok rondo sing nutup iku ngoten. Lah sapa wae sing mlaku tujuane kanggo weweh mbok rondo mah iku padha karo wong sing duwene poso sing bengine jumbung awane luwih akeh timbang jihad fi sabilillah. Ini mon koyo ngene. Iku ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengene mriki dipun ngendikane wa ghairihi. Ain muhsin bil ata wa ghairihi. Kowe nek weweh, weweh, weweh sing apik. Maknane weweh sing apik iku weweh sing aturane lewat agama sing aturane lewat Gusti Allah ora tur-tur weweh weweh ya sing apik weweh sing kira-kira rahasia malah luwih apik ya cara umpamane kita penting awake mbok rondo nang kono titipno karo tanggane titipno karo sapa iku ya termasuk napa ngibadah sing rahasia ya ape kanggo nolak fitnah ya ditepno menyang cuma nek ditepno sing weweh ora tur jen iku masalah masalah namanya borodone ayu kuduke ya wa ghairi lan sak liyane atok dadi nglakon apa
apik karo wong, lakon apik karo wong. Iku ora hubungan kubur. Ora kudu nganggo duit. Lakon apik sing mok wehno wong iku uga kudu nganggo bondo. Teng mriki dipun ngendikano Imam Ghazali dening kitab Ihya Ulumuddin. Nggih. Dipun ngendikano sedekah. Sedekah sing lewat lisan iku luwih apik ganjaran. Sedekah sing lewat lisan, sedekah lewat ucapan iku luwih apik. Iku timbang sedekah duit. Afdhalu sedekah iku sedekatul lisan. Mamin sedekatin, ora ana sedekah afdhalu kang luwih utama min sedekatul lisan saking sedekah lisan. Gila wakil pendari. Kok bisa banyak menurupi? Kok bisa banyak menurupi? Sodakoh, sodakoh lisan, sodakoh homo. Kola asyafa'atu yukon bihanda. Omongan sing ape, omongan sing nganggur toto krom, iku ison joko getek. Omongan sing ape iku iso jogo getek. Nek mau wale, omongan sing elek bisa mengalirkan darah. Akeh wong paten pinaten iku mergo urusane omongan. Jadi ono sampe nek kepengin karo Gusti Allah Gusti wae modal gratis apa lisan kanggo lisanmu nganggo omongan sing apik iku minangka sedekah. Kowe nek gak duwe duit kepengin sedekah ambek rondo oh gak iso. Ora usah nganggo duit nganggo omonganmu sing apik aja nglan. Mergo omongan iku iso jaga getek. Wa tujaru biha syafa'ah manfaat. Lan omongan sing apik iku iso narik perkara sing manfaat. Omongan sing apik iku iso narik perkara sing manfaat. Saiki ana wong ngaji omongane dinggo kepenak dirungokno cepet paham iki ya kaya-kaya luwe man ya ana mulo kaya ana ngono kae ana nganten ana apa mesti nganggo omongan ngrah nganten terimangan jajal omongane ora penak ora wis gandengan ya berarti nek ana omongan iku iso dadekno getih miseh yo isih dadi iso dadekno getih omongan iki syafaat itu omongan sing apik wa yudfa'u bihal makruh lan omongan iku iso nolak perkara sing mok gedhi nggih iku minangka kowe nek ora iso weweh karo wong, ora iso sedekah karo wong meneng nek iso. Sebab meneng iku termasuk apa? Yo, sedekah. Iku termasuk sedekah. Nalika Sayyidina Umar, Khalifah Sayyidina Umar, iku rumiyin nanti perso Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Nabi niku ana gempa tengene Madinah. Lajeng Kanjeng Nabi barang gempa astone niku, astone cung sik urung wayahe, gebuk-gebuk lemah iki. Cung urung wayahe. Dadi zigzag apa gempa Kanjeng Nabi nyekel lemah, cung urung wayahe cung menang. Iku karo Sayyidina Umar dititeni. Karo Sayyidina Umar nomor di dititeni.
Jenengan pun kalah matur. Iki lho kowe diperingatno karo Gusti Allah. Kowe diperingatno karo Allah, kowe salat ora tenang, tenangno. Iki wis ana gem. Iki sarwa aku, nek ora aku Gusti. Kaya ngono kuwi dititeni karo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nalika dados khalifah, nate gempa eling nyambekan kanjeng. Sayyidina Umar ora nganggo asta, nganggo pecut. Napa? Ben. Ngendikane Sayyidina Umar hatta kadat al-jibal an taqa'a fa duraba al-ardu bi sawtihi wa qala laha uskuni illam akun adlan fa wailun liman. Nalika gempa wis geger teng ngene Madinah, meh-meh gunung meh ambruk. Sayyidina Umar go pecut di sebelah nanggone bumi. Kalau ngendika ngene, kok lamun Umar iki lajuk? Napa? Illam akun adlan fa wailun li Umar. Kok lamun Umar iki ora adil, celaka Umar. Lamun Umar iki elek, aku celaka. Barang ngono akhirnya bumi mendek. Berarti maknanya apa? Gempa bumi sing kaya ngono iku iso dilereno lawan amal sing A. Nggih. Sampeyan duwe amal akeh iku iso ndonga muga-muga ora ana gempa. Iku yo termasuk sedekah kanggo wong is. Jadi amar makruf nahi mungkar. Amar makruf nahi mungkar. Iku ora kudu awakmu bengok-bengok, ayo do podo salat, ayo do podo ngaji, ora ogak kudu ngono. Wong tujuan amar makruf iku ben wong nglakoni apik. Amar makruf iku ora kudu kowe ngomong gremeng ngalor ngidul umure perkara iku. Sampeyan lakon apik lah iku iso ndadekno wong liya dadi apik. Pemimpin yang baik ndadekno masyarakat yo apik. Ora perlu gawe undang-undang serah karo-karuan jundrute sing ora genah. Ya undang-undang perlu. Tapi orang sing kuwi sing nomor siji, sing nomor siji ku nopo? Kowe nek pengen nata donya iki lho, kowe kudu apik dhisik. Mergo pemimpin kapan apik liyane mesti. Saiki nggone sirah iku ana sing jenenge cangkem. Dadi iki sirah, ya. Terus ana awak. Bayang nek gak ana sirah, kira-kira piye? Awak mesti rusak. Sirah iku yo ana sing jenenge cangkem. Sepiro rusake awakmu, sepiro rusake lisane. Kapan lisanmu iku apik, jasate mesti apik. Nah, itu termasuk amar makruf. Jadi amar makruf iki sampean roti pan, dilalah gak ana gempa. Nek ora ana gempa, wong-wong iso mergawe, iso golek duit. Ya, wong-wong iso pilih anake, iso bakul bener lan semacam. Iki nglakon apik. Lakon apik iku yo amar makruf nahi mungkar. Iku termasuk sedekah nangane wong Islam. Umar bin Abdul Aziz nalika kawitan dipun baiat dados khalifah, dados pemimpin Islam. Iku penggembala-penggembala kambing sing tengene ndhuwur-ndhuwur gunung niku sami heran, sami ngomongin. Ogah ora wong desa gak ora sapa presidene sapa gak ora. Tapi piyambake niku krasa, iki presiden apik, iki presiden krasa. Mergo alam akan berubah.
Iki ora tenan iki ya, iso kerupe. Dadi wong-wong desa nalika Umar bin Abdul Aziz dipun baiat dados raja. Wong-wong desa krasa ning gak rawuh. Iki janjane sapa oleh yo yo sing diangkat dadi raja. Kok apik men. Iku pengembala kambing. Ditakoki karo wong lho, sampean kok iso kandha kaya ngono kene apa? Pengembala kambing iku ya mbak ini krasa kapan ana pemimpin apik, ana macan, ana serigala, iku gak gelem mangan, ora gelem mangan gem apa jenenge iku wedhus. Ngono. Ya. Jadi kapan pemimpin iku apik, soleh, omongane genah. Wedhus iku ora kena dipangan karo serigala, ora kena dipangan karo napa? Macan. Aneh toh. Iya ta, Kak? Jadi pemimpin yang baik iku ndadekna kabeh apa iku iso apik. Sirahmu itu lo api o, api ono. Mulai cangkemem, mulai meripatmu, mulai kuping. Itu lo api ikabe. Engkau lah awakmu sehat. Kapan pemimpinnya api? Kapan sirai api? Mesti gini, mesti api. Lo gembala kambing lah sampai kroso. Iki sopo sih jadi pemimpin. Kok gak ono macan mangan? Apa jenenge wae? Sekian. Sampai zaman semua itu menghentikan, nah, orang itu heran. Jadi anak wedhus, itu anak wedhus, anak macan, anak segala. Ayo, ayo main kabe, ya. Sampai mengherankan anak wedhus, serigala, anak garangan, anak boyo, ini campur di siji. Orang saling tukaran, aneh. Itu mergo pemimpinnya, bah. Mula temen iki dingendikane apa iki kowe apik karo mbok rondo monggo. Nek ora iso omonganmu ditata. Minimal kowe nek ora iso men. Kula pun sering matur, agama niku 10. Ya, agama iku anggapane 10 bagian. Sing 9 iku meneng. Sing 1 melayu saka menung. Mangane piye? Goro-goro omongan dadi tukaran. Goro-goro omongan yo iso dadi perdamaian. Perdamaian manane sedekah. Oga ana sedekah sing luwih afdol timbang sedekah omong. Ora usah ngait-ngaitno. Kono kita wis meneng wis perdamaian. Kira-kira zaman aku didolimi piye, didolimi yo ben. Sing penting ora doli. Ya, wis iki lu bener iki dermolakane ben. Lu sedako. Ora pamane ana wong elek, mbok rondo, senajan iki ojo elek. Iku minangka sedako. Kowe nek ora gelem elek-elek karo kaya ngono, marane jenengan lakoni apik. Iku jenenge amar makruf nahi munkar. Jajal awakmu kondo iku rondo kae dino ngene-ngene piye iki. Sing mestine rondo iku slamet dadi ora slamet gara-gara sapa? Gara-gara omong. Ya. Dadi nek sampean ora iso sedekah, ora iso nyumbang masjid ya semat, yo wis meneng. Aja malah menah ngalor ngi. Ora iso nyumbang tanggomu yo gak iso nyumbang yo wis ora usah nyumbang ngomong alon lho lah opo disumbang wong wis sapine pirang-pirang sawah pirang-pirang he cangkem kok perlu di sekolah ora iso nyumbang ora usah nyumbang wae ora usah nganggo omong paham yo iku cangkeme perlu di sekolah. Pemimpin yang baik kuwi nek wis sanggung ngelok elek jasadmu terus mengisor mulai gulu sampai di sikil bakal kena coba nih. Kapan elek ya jadi elek, kapan ambek ya jadi apa ya
Iku ngono. Jadi sedekah iku ora kudu dhuwit tok. Omongan sing apik ya sedekah. Jadi sampean saiki ora usah apa jenenge mamang. Mergo wis diwehi modal saka Allah. Aku kok ora iso mbangun masjid, ora iso nyumbang, ora masalah. Omonganmu jaga dadi sedekah sing utama. Iku dengan kajian. Nggih. Qalu maktubun fi asr Musa. Qalu maktubun fi asr Musa. Iki pun critakno tulisan iki ditulis nggone tongkate Nabi Musa. Annal alim idza lam ya'mal bi ilmihi yakun huwa wa iblis Musa. Ana wong alim ora lakoni ilmune. Ana wong alim kok gak lakoni ilmune. Berarti padha karo setan. Iki aku omongan sing apik iki sedekah. Lah ngene iki ya sedekah karo masam. Ahdol yo, iki tak kandhani sing apik. Tetapi kadang nek kandhani bojo bapak abek ya gemprak. Dan aku di bojo, kowe kudu kalah karo aku nek bab omongan iki aku yo ora kecupen. Lah penantang aku ya aku yo ngomong. Sing tak omongne iki gak masalahku aku ora. Iki kok ngene iki ta. Yo. Kandane mulai nafsu ya suri bu. Nanti kau ngalim gak lakoni ngilmu nih ngalim tu mana nih roh ya roh orang lakoni ngilmu nih orang kudu akeh contoh sugeng orang gini, aku tak cakap tu ngalim gitu. Kau ngalim gitu zaman roh. Iki macane bismillahirrahmanirrahim terus maca iku ngak iku wis ngalim ana nek cepet ngene gam wong iku gak kena ngomong sing elek ngilmu ta gak berarti kowe nek wis roh ngilmune ya berarti sampean wis ngalim kiya ya mbok rondo kudu sedakoi ngerti ta gak kowe wis ngerti berarti ngak ngalim. Kok gak mau lakoni podo karo setan wes ngono kan iki omongan apa omongan kudu njogo ngene berarti ngene kok gak mau lakoni ya sama podo karo setan yo wis pirang ilmu sing ora mau lakoni ayo itu ayo mbok, ngilmu mesti bilang ya roh kabeh. Nanti ya mbok, silahkan yang bohong. Mula saya ingin usahin ngamal itu yang paling kabeh. Ngamal ngaji. Ngamal ngaji turu yang diganjar karo Gusti. Bisa percaya gak gitu. Tapi saya ingin ngasih kesuwen setan bilang ya mbok, ya suwen kuwi ini. Buah si malaka wal wali idza lam ya'dil bainan nas yakunu wa fir'aun sawa. Ana pemimpin sing gak adil kanggo manungsa, gak adil berarti nglakoni ana pemimpin senengane ngomong, ana pemimpin senengane ngrasani kok berarti salah. Kalau pemimpin sing kaya ngene iki berarti padha karo fir. Kowe pemimpin itu aja terus kowe bayangno lurah ya aja, ora usah. Bayangno presiden ora usah. Bayangno bupati ora usah. Kullukum ra'in. Kowe iku pemimpin kabeh. Kowe men sapa? Pemimpin awakmu karo keluar. Kowe wis koyo seneng ngono gak pemimpin sing enak kowe iki presiden kowe kleru ngono kowe iku. Pemimpin iki sak dhewe iki lho. Iki lho tanganmu mau pimpin, cangkemmu mau pimpin. Ben, kupingmu mau pin, ben. Kowe gak adil karo tanganmu. Tangan sini kamu lakoni apik, mbujo terus wong. Itu berarti ora adil. Kowe nek muni ku, kaya fir.
wong sugih sing golek bondone awur-awuran ora nganggo syariate pangeran. Tur gak gelem nginfakno apa sing wis diwajibno karo Allah. Dadi wong mau padha karo Qarun. Apa? Zaman golek bondo, sepon-pon golek bondo nafsu. Tur-tur golek ngene nafsu ini lho nafsu. Nafsu itu lho sing ngene awakmu lakon piye carane aku seneng itu jenenge nafsu. Nek agama iku gak nuruti wong, nek wong kudu nurut karo agama. Kaya sampeyan iki ape salat, kaya aku juga salat gak aras-aras. Tapi aku gelem salat iki berarti nentang nafsu. Paham ya? Kapan lakon itu disendek no nungguni Gusti Allah kabeh orang jadi nafsu. Tapi yang mau sendek no kalau awak dewe jengene nafsu. Ya dan aku seneng, ya dan aku itu jadi nafsu. Ya mulo sampean kudu dulu mati awak dewe. Kowe pemimpin iso koyok Fir'aun, iso koyok Qarun, iso koyok Sin. Itu kan sampean ikape koyo ngene nggih mulo nek sampean ora iso nglakon ape wong mesti dhewe-dhewe kabeh rezekine dhewe-dhewe tapi awak dhewe iso duwe ganjaran padha karo wong sing duwe bondo pirang. Jadi anane ana omongan ora om anane omongan ape iku iso dadekno desa tentrem, anane omongan ape iso dadekno rondo-rondo dentuk duwe iku guru-guru iku lho sedekah. Mula nek ana pageblung ana apa jlumati aku dhewe. Cangkeme jlumati dhewe nek kalau dingiloni ben utus dhewe. Aku wis tak kunci taun-taun. Dhe keselamatane wong terletak pada mulut. Cara basa Inggrise mulutmu hari. Ora ono apal, mulut wis apal. Ora dilakon. Iku berarti apa? Derajatnya apa? Se wong ngalim, gak roh ngalimin, gak lakon ngalimin berarti sama dengan se mulutmu hari mau apal status ya apal Facebook ya gak melakon wewes ngalim orang melakon ini berarti se suara sembuh-buku selamat kabeh menolak Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه الذين يؤمنون بالغيب يؤمنون بالرسل مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك من الآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من أيديهم وما خلفهم من أيديهم من شيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض وما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل ربي والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا وأطعنا ربنا وإليك المصير لا نفرق الله نفسنا وسألها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا لا تنصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل
siamu setiap min khasyadinna wa zilgaram tulani wa inna sila'an dan yafakarun wa allahu ladhi la ilaha illa hayyul qayyum wa syahid wa rahman rahim wa allahu ladhi la ilaha illa wal hamdu lillahi salam wa mu'minun mahayyum azizun jabbar mutakabbir subhanallahi amma yasifun wallahu al-khaliqul bari al-mustawir wal asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim la ilaha illa wahdahu la sharika lah hamdi min wa ma'ada kulli shay'in la ilaha illa wahdahu la sharika lah hamdu wa hamdi min wa ma'ada kulli shay'in la ilaha illa wahdahu la sharika lah Tuhan Allah ibadilah wa'allahi amanna billahi wal yawm
تبنا إلى الله فاتنا والله آمنا بالله واليوم تبنا إلى الله فاتنا والله يا ربنا واعف عنا كان منا يا ربنا واعف عنا وارض الذي كان منا يا ربنا واعف عنا كان منا يا ذا الجلال والإكرام لبسنا عن هذه الإسلام يا ذا الجلال والإكرام لبسنا عن هذه الإسلام يا ذا الجلال والإكرام هذه الإسلام يا ذا الجلال والإكرام لبسنا عن هذه الإسلام يا ذا الجلال والإكرام لبسنا عن هذه الإسلام يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام يا لطيفا بخلقه يا حليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ارحم بنا يا لطيف يا لطيفا بخلقه يا حليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ارحم بنا يا لطيف يا حليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا حليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ارحم بنا يا عليم يا خبير يا لطيفا Yeah.
Astaghfirullah.
min sabadi gawanna